Kowe kabeh wong goblok-goblok. Tekan rejo wis diobong. Selaro diobrak abrit. Ndek sok wis dikepung. Nanging Pangeran Diponegoro wis ora ono. Kama-tama goblok. Wingi sekase laporan kowe. Goblok. Tuan Pati Danurjo, menawa Pangeran Diponegoro ora bisa kecekel, aku mesthekake Kraton Ngayogyakarta munggari jeneng. Kula nyuwun pangapunten Ndara Tuan. Lajeng kersanipun Ndara Tuan Dehok kados pundi? Menawa Pangeran Diponegoro kuwi kelem ngungkul, para kawula Ngayogyakarta bakal urip enak. Ndara Tuan, tresnanipun para kawula dhateng Kanjeng Pangeran Diponegoro menika sak kelangkung ageng. Inggih sinaosa ngantos dumgening pejah badhe dipun temahi. Menawi mekaten kula badhe sabiyantu panjenengan Tuan. Yang ngono Pangeran Diponegoro kudu kecekel. Clarence, bujukkan Pangeran Diponegoro. Sedilo Pangeran Diponegoro bakal kecekel lan Ngayogyakarta iring kita bakal dipasrahke marang aku.